Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat berjumpa karo channel Petani Desa, Lur. Iki aku arep nyetuki wong sing golek angkrang iki, Lur. Golek angkrang. Cara carane golek angkrang. Iki alat-alat iki, Lur. Alat-alat iki. Iki alat-alat iki, Lur. Iki genter karo irik cilik iki angkrange kerang jala tetinggo nyogrok sekilo piro saya angkrang? Wah, 100. Iya. Iya. Tapi sedino ora ento lho sekilo. Ya dong lek petuk ngono ya lebih kadang. Mas lebih ya? Iya, iku kudu ditakku. Endi? Iya. Mulai nyegrok. Iki carane nyogrok angkrang. Arti sambung to? Iya. Oh, disambung. Oh, ngono kuwi. Oh iya. Ketok genah. Lumayan lah sedino iso entuk sekilo ngono. Kayak itu tumplek. Wah, yos. Ora tau dicokot ngene. Iya, dicokot. Loh, kae ngono iki mau. Oh, kuwi mau sikat mau ya. Enggak iki kok pira rong gen kare iki mau. Cian. Ahli ini dah yo. Wah, ya aku ya gepek yo. Iki cara-carane golek angkrang. Kruto, kruto to. Lha iki cara adol iki harus bersih apa ketut angkrang-angkrang ya? Bersih. Bersih ya? Sing putih-putih kuwi? Iya. Heeh. Hmm. Iku setengah kilo wis enak iki. Eh? Meh yo. Apot lho iki tok wong telas. Lumayan ya ini. 50.000 kurang lebih. Jadi keteng lebih. Lah piye ne? Jadi keteng. Oh, di keteng ya. Oh, di keteng iki golek wong sing adol tukang nyuman kok. Iya, sing tuku titik ngono kae. Hmm. Kan sewadah pakan manuk kan 10.000. Heeh. Lah tiketeng sepiro sak iki sak on-onan? Enggak, sewadah pakan manuk kae. Oh, iya. Ya iya, dikembang nek.
Ya pelek ngelak-ngelak ngepek ora apa-apa to. Mangkat tekan isuk ngene mau. Enggak ah, jam 8 jam 10. Mobil di sing ngene apa? Lagi ngiket tebu bibitan. Iki angkerange krotone sing super ya, sing arep didol iki. Sekilo 100.000. Sekilo 100.000 iki, Lur. Lumayan kerja iki, Lur. Ya tapi kan tiap dino mesti ento enggak kita separuh. Setengah kilo pasti lah iso lebih. Wis cukup semene lur. Ketemuane awake dhewe ya kuwi aja lali tonton terus. Lan aja lali subscribe, like, share lan komen nih lur. Akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu meneh di kesempatan dan channel yang sama. Matur nuwun.